Aku kok ming katokan tok. Cekel polisi. Dilucuti sandang aku terus. Aku wis senengane kurang ajar. Ora rasa tumindak sapenake dhewe. Heeh, aku kapok Tru. Ya syukur. Iki acara apa, Tru? Acara dalam berita. Tonyo ora nesu ya. Takon yo sing apik. Merti dusun mau, merti dusun. Dusun pugeran. Wah muga-muga reja ya, Tru. Mergo pugeran wis dipilah-pilah dadi pirang huruf. Wah iki. Pugeran P. Persatuan dan kesatuan diutamakan. U. Usaha dan selalu dilaksanakan setiap warga untuk memajukan dusun pugeran. G. Gerak jalan adalah lomba. Ngawur. Gerak jalan adalah lomba yang diadakan pada waktu merti dusun. Elok pemandangannya. Sana sini terdapat gedung masjid dan lain-lain. R. Rukun warganya akan mengakibatkan menjadikan warga pugeran itu bersatu. Wah iya. A. Asa hase aso. Nganggere A mesti pinter banget asa hase aso. Lah iki ase nang melu. Dadi meng asa karo aso. Terus N. Nasionalismenya tinggi. Berbakti kepada negara. Wah iya apik tenan. Dasare dukuhe ya ceket-ceket. Dukuh wis kok apa? Dukuh terbagi 5 huruf. O D U K U N. Wah, dukun. Ora iso nulis D U K U H kok N. Lali aku. Ya. D U K U H. D. Di mana ada dukuh, di situ ada masyarakat. Nah iya. Usaha Pak Dukuh selalu mendapat dukungan dari masyarakat. K. Kesejahteraan masyarakat diutamakan. Usaha mencari genduren. Loh. Kok usaha mencari genduren ini? Mimpen nih. Ayo. H. Ayo kita utamakan persatuan dan kesejahteraan untuk menuju kesejahteraan dusun pugeran. Wah, tenan. Ayo tembangan, Gong. Yo, T. Tetaplah wis. Mung tembangan kok arep diartekke ora. Wis kok ya. Aku lagi seneng pokoke apa-apa artek gitu. Ayo. Pinter kok kowe iki nek kon glijah-glijah tembung ngono kuwi pinter. Ha iya. Nembang, ya. Urut ya, Tru? Ya. Ayo saiki ganti saka sing urung maju. Ayo sing urung garap maju. Kaya sekolah wae ora. Sapa? Mbak Tiwi. Ayo wi. Ngadeg jumeneng. Mangajeng. Mengarep ora rasa tak mangajeng. Ya alon-alon rasa kesusu dibenake sik jarike. Ora ana wong arep nyanyi kok benake gendeng. Dhewe seneng ae. Aku anggere bahan kuno iki tak guyu dhewe kok, Tru. Kok menawa entuk sambutan. Iya. Mansenggunar ora ingkang putra Banjar Jungun puntur sasana Wadong Dawula. Werta-werti Mansenggunar metu nglatar numpak dokar kula terus sasana nungsung kabar lho. Mansengkuni werti wedan Jawi numpak pit mini kula terus sasana nungsung pawarti werta. Werti. Kebarang kula ngaturaken Herminawata.
Tegese apa Dur? Menika toya menika ulam kata menika galak. Sagala-galahe ulam wis trambaing toya tesih galak atur kula mandu. Pamanat dan putra pun Kartomarma. Kula jumadhong dawuh kula ngaturaken sarpa mandalika. Sarpa menika sawer mondo menika mandi, lika menika upas sak mandine upas sawer tesih mandi atur kula. Pamanadyan kula pun ngaturaken Gandharwa mangsa jalma. Gandharwa menika buta mangsa menika mangan, jalma menika menungsa sak galak-galahe buta mangan menungsa tesih galak atur kula. Kula nyadha ta, Mas. Kula ngaturaken Tirta Cantaka. Tegese apa? Tirta Cantaka. Tirta niku banyu, Cantaka niku kodhok. Pamanane semuni kaya kodhok. Edian. Ya, tak terima. Kowe kok gak nganti ngina karo aku. Paman Cengkuni. Durma Gadi nggih, Man, kepalang kula ngaturaken jalma mangsa nasi uduk. Apa? Jalma mangsa nasi uduk. Tegese apa? Jalma niku menungsa, mangsa niku mangan nasi uduk niku enak. Sak galak-galake menungsa mangan sekol tesih galak atul kula, Man. Bang Nuntul Durma Gati jumadhong dawuh. Iya. Pripun kabare, Mas? Enten dawuh napa, Dur? Lho. Enak kandhani ya, Le. Iki mau jroning parapatan agung kaya biasane ngrembug babagan patine para Pandhawa. Lah, tenan lho. Ora ana rembug liyane wae. Pendak-pendak anake Pasewakan, pendak-pendak anake Pasewakan mesti ngrembug patine para Pandhawa. Nyuwun pangapunten lho. Kula niku malah sing dianggep nayaka mboten tau tatih kula dipun caketaken sowanipun niku kula niku malah mikir. Jane napa kok Prabu Duryudana mriku nuwun sewu mboten gadah pedamelan nomoripun. Lah ing atase ngrembug mesti ngrembug mateni Pandhawa, ngrembug mateni Pandhawa ya ngrembug liyane niku ora ya akeh to. Iya mancenange anak Prabu ora bakal ayem penggalihe, ora bakal tentrem penggalihe yen to Pandhawa isih urip. Lah nggih, terus nganti dirembug nganti dedreg jroning Pasewakan wekasan ya kuwi pepundhenmu Kakang Prembandurna menehi Gu Pretikel. Pretikel yen arep mateni para Pandhawa kudu mateni Ratu Ndarawati siji, angka loro Semar Badranaya sing dadi pamomonge para Pandhawa. Wah, cecak nguntal cagak cebol gayu bulan wuta ngetung lintang tangeh lakone jebak purunge. Wong kurang gaweane, wong tentrem-tentrem urip kok ando golek sirnane Koko Prabu Ndarawati karo patine Semar. Kula tak takon wong sak ngestina niku sapa sing iso mateni Semar karo Ratu Ndarawati? Edian. Woh, ketoke piyai-piyai ning ora nduk pikiran. Kosong mlompong. Kaya bumbung wong wah. Lah mbok Sinuwun Ndarawati niku dikrubut wong Kurawa 100 niku ora bakal menang. Pun, aja kok Kurawa 100. Senopati Ngastina niku ngrubut Koko Prabu Ndarawati ora menang, Mas. Aja kok Ratu Ndarawati, Kurawa 100 niku ngrubut Semar ora menang. Sampeyan kok ora elek-elek, sampeyan kok ora ngandani mongko patih niku wong nomor 2 teng negara Ngastina. Wajibe sampeyan niku luwih tuwa kudune Ratu Gustine kleru niku sampeyan ngandani, ning sampeyan ora malah ngrojongi biadab sampeyan. Sik ta. Iki kok aku malah tok seneni iki piro. Nggih sampeyan niku senengane wonten niku kok. Niki ra ulung mesti enten gawe gitu. Mesti enten gawe kula tak nyuwun prisa. Gawene kula napa? Lah iki mau bareng Kakang Prembandurna ngendikake golek patine Semar iki gampang. Gampang pripun? Mbok turnane kon temandang karya. Ora monggo cangkem. Iso omong ora iso temandang karo sing kon temandang Kurawa niku arepe pripun? Kakang Durna ora arep akon kowe ming dikon baris. Lah tenan to.
Tiwas ranggo sepatu. Kon baris. Iki Kakang Dina ngandhake yen to matine Semar kuwi kudu dijangka srana alus. Srana alus carane. Saora-orane kudu gawe patine Panakawan. Oh, la tenan to. Terus sapa sing arep mateni Panakawan? Panakawan Gareng Petruk Bagong kudu mati salah sewiji. Kurawa kon mateni Gareng Petruk Bagong ngoten karepe. Ora kok sik ta. Aku ki tak omong sik kuwi senengane kok nyentulani rembuku to. Lah sampeyan bola-bola anggere dawuh mung marahi mangkel e, Mas. Lah iki mau terus tekane Werkudara. Bodho ora kowe. Mesti Kurawa didhawuhi kok nyekel Werkudara. Toto perban. Terus siap-siap Alteko. Argo ngapa? Albutil. Gue nambani lumpang. Jonggolmu melonjok ora. Werkudara tekan kene kowe ora takon nyekel Werkudara, ora takon mateni Werkudara. Lah terus Werkudara sing saguh mateni piranganing Panakawan siji ngantaraning telu, nek ora Gareng ya Petruk, nek ora Petruk ya Bagong. Lah nggih niku apik pertikele. Terus niki pripun Kurawa? Dawuh anak Prabu Duryudana Kurawa ki nen budal sajuru-juru. Nggih. Ngetutake laku ning si Werkudara nek pancen Werkudara kelakon mateni salah sawijining Panakawan kowe bali marang negara Ngastina. Nek yen Werkudara mung semaguh tanpa bukti tegese saguh nampa dawuh perintah ning ora ana tumindake kowe kabeh samapta ing gati sawingking diri Werkudara dikerocok gaman dikerubut nggih. Aja nganti iso ucul. Wah, ora urung ya tetep perang. Saguh Raden mboten saguh temen dikunjara napa? Dawuhing ratu wong mboten saguh. Kartomarma saguh nggih, sagah paman. Swatama saguh nggih, sagah paman. Citraksi saguh. Napa nggih? Sagah man. Ah, Durma Gati ya saguh. Ya nggih nek mboten saguh ajeng pripun? Lah iya. Mangkat to dina iki. Surtayu tak tuding dadi cucing ngajuri nono nistaken dawuh parang bidanten menika paman sing ati-ati mangkat ya Dur nggih nistaken dawuhan. Wah ora nyono babar pisan lha kok jebul kudu nampa kewajiban sing ora enteng monggo sing dawuh Durna bapakku bola bali Durna bapakku anggere paling dawuh mesti ana kasunyatan. Buktine nalika aku didhawuhi goleki kayu gung sesuai ngangin. Sartane aku didhawuhi goleki tirta pawitra maning suci. Kabeh kababar dadi kasunyatan. Mbok menawa iki dadi srana kon wis mboyong kundure para Drupadi Mbak Yuku. Dadi tentreme. Wah, punta dewa kakangku Bagong. Kowe aja kaget yen pancen kowe tresna karo Pandhawa kowe mesti kudu ngiklasake karo urip. Jagat wasanmu Bathara Wayang jagat. Pancen tak sengaja rada nylingker nggonku kundur marang negara Ngamangga. Aja nganti kadenangan wong-wong Ngastina. Pamreka mengke pengin ngilekake marang Werkudara aja keladu ing matrap. Nggone banget percaya marang Begawan Durna nganti gampang dibrithuk marang Pendhita Sukalima Dimas. Werkudara ajiku cah bagus. Petuan nganggo nalar sing ganep aja buntung tembe mburine. Mengko yen kowe getun wis ora bakal bisa nglakoni meneh lho Werkudara. Toro karno kakangku iya. Wah nyegat aku sanjabaning tapel wates negara Ngastina. Dimas kadhahing pun Kakang. Pun Kakang ora bakal melu-melu perkara iki. Nanging gandeng pun Kakang nalika semono melu lenggah ana ing Datulaya tegese aku ngerti
ngerti marang lakon ingkang bakal mbok lakoni. Pancen wis tak niyati, Werkudara. Piye? Petungen dhisik nganggo nalar sing ganep. Dimas. Kasarane ngene. Karna kuwi saben dina campur karo Begawan Durna. Yo. Ning sithik kapercayanku karo Pendhita Sukalima. Lah kok Siadi manut. Nalika semono Siadi didhawuhi supaya mateni piranganing Panakawan siji ngantaraning telu. Apa ana Gareng apa Petruk apa Bagong coba to saiki petungen. Apa kelakon ing atase Prameswari kok mung dijoli nganggo nyawaning batur. Coba aku tak takon. Siji kuwi petungen dhisik. Angel saiki aku tak meneng ngerti karo Dimas Werkudara. Yen to labuhane loro Gareng Petruk Bagong kuwi gedhe tumraping kadang-kadangku para Pandhawa. Ora ngomongake kuwi jeneng kewajiban tumraping Nala Gareng Petruk lan Bagong nanging pancen Siadi ginulwentah dening para Panakawan. Bebasan sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Pamrih Panakawan ora duwe pangarep-arep apa-apa mung kepengin Pandhawa kuwi mulya dadi wong. Nyatane saiki ya wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati nang negara Ngamarta. Kabecianing Panakawan ing kemengkono mau apa bakal mbok bales nganggo lelakoning Siadi ngementawa marang piranganing Panakawan. Coba pitungan. Nyai ora Drupadi nggone tindak saka negara Ngamarta ora kudu nganggo dibantu bali nganggo bantring menungso. Ora Nyai. Nanging kabeh mau mung minangka dadi pacobaning Hyang Mahanasa tumraping kadangku Yayi Puntadewa. Minangka dadi pamecut tumraping kadangku Yayi Prabu Ngamarta. Kepiye nggoning ngasah pikir sarta pangung kaling jiwa minangka dadi guru laki kudu ngupaya menyang dununge garwa yen to nganti ninggal marang Praja Ngamarta. Wah. Ayo pitungan. Mumpung durung kebajet sega durung kebajet dadi jenang. Siadi kudu metung perkara iki aja nganti Siadi mengko getun tembe mburine. Karna kakangku, piye? Aku ngaturake panuwun. Dene Karna kakangku wis ngandhani sarta wis tutur-tutur marang Werkudara. Nanging kuwi aja ngenrengke karo Begawan Durna. Aja mbok anggap kae pendhita cepede. Kae pendhita sing dhuwur derajate, pendhita sing kondhak. Malah bola-bali dawuh karo aku nyatani ya kasunyatane. Contoning bab apa? Kayugung susuhe angin. Tak goleki nyatane aku ya entuk gawe tirta pawitra manding suci. Sapa sing ora percaya karo Begawan Durna nalika semono akeh panunggalane. Nadyan Babu Kunti nalika semono nggondheli karo aku aja nganti aku nurut sarta bangun miturut karo Begawan Durna. Nanging jebul kabeh kleru. Kunti Babu kleru, barep kakangku kleru, Janaka Kresna kabeh kleru. Nyatane aku wis entuk tirta pawitra manding suci saka pituduhe Durna bapakku. Mula wis dadi anteping tekating Werkudara. Apa wae didhawuhake dening Durna bapakku. Wah, kuwi bakal tak estokake. Aja ngalang-alangi lakune Werkudara. Pasanemu Bathara wayah ora jagat. Lah dalah. Lah ya bener. Mongko akeh wong sing padha ngarani yen Werkudara ki kang pengawak waja tegese ora mundur saka geguntur, ora mendho saka pangrepa. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Dadi pambekaning adikku panenggak Pandhawa. Ya, Werkudara. Yen manyen sira Siadi wis wani nglakoni lelakon iki, lakonana kanthi tewaju. Perkara bener luput bejo cilaka bungah susah. Etungane wong urip nang alam madhang kuwi mung mirna loro. Mung karindi sing dipilih. Sing ati-ati Werkudara. Muga-muga ora nganti Siadi kejlomprong marang juranging kanistan merga saka pokal gawene wong Astina Yayi. Yayi kadangku Jodipati. Nah, piye, Mak? Menginging sekawit Gustimu ki ngersake gending bundet. Oh. Anggo dadine kok randu kentil. Randu kentir karang yo apa-apa ki nek arang-arang ditoke kadang kala sok ora dadi sinau yo sok saklebatan sok lali. Mula ta
Gustimu Waradrupadi terus sengkel penggali ora kersa ngendika. Kudune rak ngawur kuwi peksi kuwung kok. Iya. Ayo kala-kala ya mbukak kaya ngene iki nak dinggo anu apa jenenge iki perbendaraan men ora patiya monoton nek umum iki mau nek ora ana wahyu glimpang kabeh lho nak sindenane ora ana sing ngapal ya wis ora apa-apa ayo saiki wis ora ngapalke kegendingan pokoke anggere sing iso selfie iki wis lah iya ngono ya mak nggih Gusti Ayu keparenga paduka paring dawuh ngersakaken menapa ingkang abdi nedya mbiyantu dhateng paduka Gusti Ayu. Nggih kula mboten maido ingkang panjenengan menika putih ingkang dipun dusta saking negari Ngamarta. Nanging kula nuwun sewu kersanipun Sang Prabu Kala Sereng menika mboten badhe damel sengsaranipun Gusti Ayu. Sejatosipun anggenipun gandrung kan panjenengan menika sampun dangu. Anggenipun gadhahi raos tresna lan panjenengan menika sampun sawetawis wekdal. Monggo nyatanipun Gusti kula Prabu Kala Sereng menika sampun prisa menawi panjenengan sampun winengku ing kakung. Mila tumunten dipun cidra saking negari Ngamarta nggih mung gumun kula. Panjenengan dicidra kok ya ora bangga ora suwala kok ya manut mawon. Ning kok bareng dumugi mriki panjenengan lajeng sungkawa kados mekaten menika ora mboten prayogi kedadosanipun to Gusti Ayu. Menawi Gusti Ayu kersakaken menapa to menapa kula ingkang sagah keladosi dhateng Gusti Ayu Waradrupadi awit kula kaliyan Mbak Yu menika ingkang dipun pasrahi supados tansah mituhu dawuhipun Gusti Ayu Waradrupadi. Nek panjenengan boten kepareng kapendhar pangandikan lan boten paring dawuh menapa-menapa pekenek wonten dukanipun sinuwun Prabu Kala Sereng menika kula ingkang dipun dukani. Suaramu dadi gedhe cilik ngono kuwi piye no? Aku dhewe ya ora ngerti, Pak. Lho dadi iso kaya ngene apa aku kuwalat karo Gusti Ayu Waradrupadi. Ya kuwi nek karo Ratu Gustine le matur sapenake dhewe ya kaya ngono kuwi. Mila Gusti Ayu kula aturi paring dawuh. Kados pundi sak mangke menapa kedah kula tindakaken. Sumados damel lencar penggalipun Gusti Ayu. Mbok coba kuwi telake dilondrekke. Suara kok molak-malik kaya ngono. Iya, malah aku dhewe ya ora ngerti lah kok iso dadi kaya ngene iki aku kepiye iso ngerti kaya ngene kan yen kanane kaya ngene, Pak. Oh, malah Gusti Ayu gumujeng ngono kok. Maune sedih kok ora suaramu terus gumujeng. Biyong ben Wonten dawuh sing lemu kuwi sapa? Kula menika adinipun Bayu kula menika kapendhar Taruna. Menika adi kula. Ngatose saksuwene aku mapan ana ing taman ora ana ingkang bisa gawe ngresepe atiku. Nanging bareng aku krungu suarane adimu kok atiku bungah. Upama kuwi kok nembang ngono ya iso. Ampun. Ana nembang boten sae. Suara kok iso gedhe cilik ngono. Kelingan kancaku. Menapa panjenengan kagungan rencang ingkang suwantenipun ageng cilik katri? Duwe piyong jenenge Bagyawati. Sinten?
Bagiawati. Nggih. Ning kula suwun Gusti Ayu mboten sasedhe, panjenengan menika mboten badhe dawah wonten ing Padasuri. Leres. Panjenengan menika mboten badhe wonten ing Padasuri. Nanging panjenengan menika badhe dawah wonten ing kasur babut. Kowe rasa omong ta, Nak? Amargi panjenengan badhe dipun wengku dening Prabu Kala Sereng lan mugi andadosna kawuningan bilih Prabu Kala Sereng menika nadyan wujud buta nanging piyayinipun berputih pamalaksana tansah ndedana dhateng sang kawulanipun. iya nanging yo apa kelakon aku bakal gawe sakit penggalin sinuwun Prabu Puntadewa. Nek cara kula lho Gusti Ayu, nek cara kula dhuwur sewu Sang Prabu Puntadewa menika boten sadipun begalih. Amargi menawi dipun begalih menika sami kawon panjenengan menika ngecalaken dhateng derajat pangkat. Lah gebuk cengelmu lho kowe. Kok lagi kaya ngono kok. Selama iki durung ana sing melestarikan. Kaya ngene iki sing nganggo pertama Padhe Adi Sugito. Lha iki macam tak dirokake. Nanto kae ora kok mayang bendinane omong yo ngene iki. Mbang sing kuru kowe mundur. Nggih. Aku kok rumangsa kelipur. Jenengmu sapa? Kula Marse. Marse sapa? Marse Sabdowati. Marse pareng kula badhe dipun dawuhi majeng. Iya maju wae. Ngestaken dawuh. Aku lagi iki ngerti ana wong kok suarane iso dadi loro. Panji sejatosipun suwanten kula menika nyigar. Nyigar. Inggih mekaten dhateng sendika. Ben pokoke nganti sak tugele boyok enak. Terus aja leren nek urung semaput. Ben kapok. Gusti Ayu ngersakaken menapa? Kula saged manglantosi Gusti Ayu. Wis aku nek kowe iki meneng ora tak omong menapa aku ndak malah Gusti Ayu malah ora mose rembugan ning tinggo gojek terus pripun Gusti Ayu ampun adhiku ora mengke kula sing ora tak singkir iki karo melu-melu iki. Ayo. Setan ora doyan demit ora ndule. Ora ganggu gawe karo wong nyambut gawe. Mban ora wonten dawa. Yo mung kuwi sing tak pikir. Bareng wis menapa? Nek nganti nular ning aku cilaka iki. Aku kaya ora mentala ninggal marang Sinuwun Prabu Puntadewa nadyan nang kene dimuktekke dening Prabu Kala Sereng. Dem Gusti Dem. Iki kok ana wabah penyakit apa sih? Dadi kabeh ketularan kabeh. Nang brul mbek miyong tergelung sengu. Lah dalah. Tetaunan nggonku mendem rasa tresna karo kowe Drowadi.
Monggo aku ngerti yen to kowe wis kagungan utawa wis winengku dening Kakung Nalindra ing Amarta Prabu Puntadewa. Mula tumuli aku budidaya nyidra kelawan sliramu tak papanake ana ing Taman Negara Giri Kadasar. Kowe aja bingung, kowe aja wedi. Ora-orane kowe tiba ning Padasuri nanging bakal tiba ning kasur babut aku ingkang bakal keduga bebantal yasta marang kowe Drupadi. Manutya yutama ngambararum sang kusuma. Oh Prabu kala sereng ya. Aku wis ngerti apa sing dadi niatmu nggonmu bakal mengku garwa lawan Wara Drupadi. Oh latar, aku dadi kowe ngerti. Ya merga saka aturing para mban ingkang padha matur kelawan aku. Babagan nggonmu tresna kalawan Wara Drupadi ingkang wis mbok pendhem pirang-pirang taun. Pancen bener. Mula kowe aja nolak, kowe aja duwa marang kekarepanku. Iso edan. Ora bakal eneng tambani yen to nganti kowe nolak karo apa kang dadi kekarepanku. Nyatane aku wis tekan ana ing Taman Sari, tegese aku wis dadi putri boyongan. Nadyan kaya ora mbedhah negara Ngamarta nanging ora ana ingkang padha ngerti lamun aku mbok boyong marang negara ing Giri Kadasar. Iya. Mula upama bangga upama aku kuwi bakal melayu sepiro kekuwataning para Drupadi Tanwurma mesti bakal mbok oyak lan mbok cekel. Mula anane aku mung sarwa manut. Piye? Anane aku mung sarwa manut. Manut piye? Yen aku arep mbok pek bojo aku ya ming pasrah pati urip marang kowe. Kowe aja dolanan atiku. Kowe aja dolanan pikiraku. Apa sing tak rungokke ya apa pancen kepara nyata? Ora nyata sabab apa? Bumi langit dadi paseksen. Bumi langit dadi paseksen yen to aku gelem dadi pek bojo karo kowe Prabu Kala Sereng. Sapa seneng-senengku aku ora mbutuhke ban sing pekok-pekok. Wak cokoti do tekaning pati. Aduh. Kananmu piye, Dik? Aduh. Ora ngerti apa-apa kok dicokot karo Prabu Kala Sereng. Ayo golek tangga. Dola kaya mlaku ing wandi weteng kepapak obor sastra biar padang trawangan. Kaya ketiga ngerakang agak-agak dumadakan ana udan dresing ing kawasa nelesi atiku Wara Drupadi. Ora dalah. Kala Sereng piye? Upama aku duwe panjaluk Prabu Kala Sereng kersa apa ora? Kowe njaluk apa? Njaluk. Ora bakal aku wegah maringake marang kowe yen perlu kowe njaluk patine prajurit 80.000 cacah tak geceke sirahe kabeh. Apa kowe njaluk nganggo nyamping mas ginepeng, apa kowe njaluk nganggo suweng inten sak kurungan jago? Apa kowe njaluk nganggo ali-ali gedene sak pelek Vespa? Bakal tak wujudi. Aku ora bakal njaluk bondo donya ning aku njaluk karo sampeyan. Sadurunge mengko garwa aku tak suwun siram jamas pitung
iya kuwi pitung tuk ing sendang ingkang mapan ana ing ereng-erenging gunung ingkang cacahe 7. Lho. Bakal pirang dina le rampung? Aku kudu siram jamas ana ing sendang ingkang metu utawa ingkang mapan ana ereng-erenging gunung ingkang cacahe 7 tegese sendange ya cacah 7. Iya sinuwun. Mung kuwi wae panjaluk yen sampeyan bisa lakonana yen ora ya wis aku balekno ning negara Ngamarta. Nek sampeyan bisa nglakoni lakonana tak lakonane. Menapa sinuwun? Kok katingal bungah penggalihipun teh wonten dawuh aku bakal duwe garwa ayu teh. Drupadi sing tak colong taleboke ning taman mau tak tanting dhewe sago ngladeni karo aku teh. Inggih sinuwun derek bingah. Nggone aku lungguh dampar keprabon dijejeri Prameswari Wara Drupadi kowe nek sibo nganggo kacamata ireng. Men yen kowe nyawang Wara Drupadi kowe aku ora weruh mergo aku bakal sujana karo kowe. Mboten sinuwun. Mboten badhe wantun deh wonten dawuh negara tunggunen. Lho, panjenengan badhe tindak dhateng pundi? Drupadi njaluk syarat aku kudu siram jamas 7 sendang ingkang metu saka ereng-erenge gunung cacah 7. Tegese saben ana gunung ereng-erenge ning sendang aku kudu siram ana ing kono, siram jamas monggo kudu 7 cacahe. Mekaten sinuwun ya, lajeng badhe pinten dinten anggenipun paripurna aja mbok etung wonten kelakon penjangkaku. Tunggunan negara kula budal dina iki menapa pareng nderekaken para wadyabala rasa ijen wae mesti kelakon. Kabeh Badrit kon samapta ing kati sawige ing diri mbok menawa Drupadi digoleki karo wong Ngamarta aja nganti kelakon diboyong meneh. Nuringi ngestaken dawuh pandongamu ya teh muga kelakon penjangkaku. Ora telih pitik menol-menol. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya alon-alon le mlaku. Akhire ya tekan Pathet Sanga tegesipun sampun dumugi wonten gegalenganing lampah. Sampun ngancik tabuh kali kirang gangsal menit. Namung nderek mangayu bagya merti dusun wonten ing pugeran mriki. Ingkang sampun marambah makaping-kaping nimbali dhateng Petruk sak rombongan. Mugi-mugi menapa dipun kersaken para sepuh punden, para mitra kawruh muda werda sageta jinangkung dening panguwasaning dat kemurweng dat. Menapa dipun jangka saged kasempatan ingkang dipun gaya saged lulus saking kersaning Gusti. Semanten ugi peresmian cor dalan ingkang mubeng wonten ing RW menika sageta dadosa srana kabetanipun para warga masyarakat ing sami ginakaken. Matur suwun Pak Dukuh Pugeran. Nah, maune kula menika ya ora pati tepung karo Pak Dukuh. Ndelok pasturyane iki mesti dukuh atos. Ning gandeng saya suwe rumaket well nganti-nganti dadi kaya sedulur. Lah ngaten menika kadang kala sing sedulur sosok iso dadi mungsuh, ning sing wong liya kadang-kadang manjing dadi sedulur. Ya. Kabesaranipun Gusti ing Maha Agung satemah lelampahan ing dumados wonten jagat menika janjenipun sok nek digagas kanggo naring menungso ora ketemu nalar. Ning nek wis Gusti ngersake, wah bakale iso kelakon. Seneng ora jamak-jamak. Ora kaya bengi iki jan gayenge minta ampun. Tabuhane ya ora ampak. Meneh-menehane Pak Dukuh mau ya masrah karo Pak Lurah. Napa Pak Lurah lakone? Pokoke role Bagong. Lakon kula Bagong niku werna-werna. Bagong gugat, Bagong takon bapa, Bagong bangun desa. Lho piye?
Kabeh menika iso waton gelem le ngupadi goleki lan le mikir kabeh-kabeh bakal Semar mbangun apa-apa iso. Semar ngani perkarane kebak dibanguni apa-apa. Edan tenan. Kebak material omahe Semar iki. Tak takoni nggo ngopo to, Pak? Mbok menawa sing njaluk mbangun meneh. Wis samapta ing gati sawiging diri. Matur suwun tanpa upami. Ayo karo mikir kan ali omong. Wong jeneng arep omong ki ora waton omong padahal cengengesan ora. Ben iki le gagas kae. Ning nong ora tak tembangke ndak malah ora metu pikiranku. Tapi nganggit gending mesti wonten maknanipun, wonten tegesipun. Mbok ya mesem rengut pedae apa? Para ulah agama nyebataken mesem menika mujudaken satunggiling ibadah. Mila menawi mboten wonten esem menika mboten badhe dipun saged dhateng sanak kadang ruang mitra tangga tepalih. Mrengut pedae apa? Mbok ya guyu susah pedae apa? Guyu menika menawi lahir batin menika mujudaken satunggiling terapi kesehatan. Lho, nek guyu iki nek tenanan ya iso sehat tenan, iso fresh tenan. Pikirane ya iso ilang saka sing marai bunek iso mencelat saka pikiran. Mbok ya guyu susah pedae apa panjaluk kudik tetep kok ing janji. Wong nek kebanjur janji. Iki jenenge iki medhongan tadi lek omong kleru kok. Angger aku loro wah. Wong nek kebanjur janji wis ora bakal iso diselaki. Mergo wong menika menawi mboten mugemi dhateng janjinipun menika ateges tiyang menika mboten pitados dhateng panguwasanipun Kang Purwedan. Luwih-luwih janji wis dilambari nganggo sumpah. Wah, menika mboten enteng menika awrat. Hukum negara menika wonten, hukum alam wonten, hukum adat wonten. Hukum karma sing bakal tumiba. Apa sing wis dilakoni mesti bakal ana tetembungan ngunduh wohing pakarti. Wis manun ana sing dunekke kowe esuk bakal ngunduh lelakonmu. Malah wangsulan ora tak unduh tak tebaske. Kurang ajar iki wong pancen ya kurang ajar tenan. Nene aja tansah cuwa. Aja luwati iki aja gampang gelo. Nadyan aku uga tansih laing janji. Nek sing dhewe janji siji janji. Padha karo janji sebaya mukti sebaya mati. Mesemo tansah tak enteni mesemu. Yo bareng nganuti luhuring kagunan. Ayo padha bareng nganuti luhuring ranyata maman tombo 150 lah. Wonten mriku niku sing nek wis tepat janji wis ngugemi janji mesti rezeki ora bakal tekan ngendi-endi. Mbok yo nembang sing kepenak. Ana apa jeneng ngundang Kang Garing karo Bagong ah. Mengko gek tetembangan karo para penyanyi-penyanyi ku sing tak gawa iki. Wah ayo Garing slamet reng pengestumu apik to syukur. Aku kok mung katokan tok cekel polisi dilucuti sandang aku to. Aku wis senengane kurang ajar ora rasa kumindak sapenake dhewe. Aku kapok Tru. Ya syukur. Iki acara apa Tru? Acara dalam berita. Tonyo ora nesu ya. Takon yo sing apik. Merti dusun mau merti dusun. Dusun pugeran. Wah muga-muga reja ya, Tru. Mergo pugeran wis dipilah-pilah dadi pirang huruf. Wah iki. Pugeran P. Persatuan dan kesatuan diutamakan. U. Usaha dan selalu dilaksanakan setiap warga untuk memajukan dusun pugeran. G. Gerak jalan adalah lomba. Ngawur gerak jalan adalah lomba yang diadakan pada waktu mesti dusun. Elok pemandangannya. Sana sini terdapat gedung masjid dan lain-lain. R. Rukun warganya akan mengakibatkan menjadikan
warga Pugeran itu bersatu. Wah iya. Asah asih aso. Nganggere mesti pinter banget asah asih aso. Lah iki asih ra melu. Dadi meng asah karo aso. Terus nasionalismenya tinggi, berbakti kepada negara. Wah iya apik tenan. Dasare dukuhe ya ceket-ceket. Dukuh wis saka apa? Dukuh terbagi 5 huruf. Oh, D U K U N. Wah, dukun. Ora iso nulis D U K U H kok N. Lali aku. Ya. D U K U H. D. Di mana ada dukuh, di situ ada masyarakat. Nah iya. Usaha Pak Dukuh selalu mendapat dukungan dari masyarakat. K. Kesejahteraan masyarakat diutamakan. Usaha mencari genduren. Loh. Kok usaha mencari genduren ini? Mimpinnya. Ayo. Ayo kita utamakan persatuan dan kesejahteraan untuk menuju kesejahteraan dusun Pugeran. Wah, tenan. Ayo tembangan, Gong. Yo, tetaplah wis. Ming tetembangan kok arep diartekke ora. Wis kok ya. Aku lagi seneng pokoke apa-apa tak artek gitu. Ayo. Pinter kok kowe iki nek kon blijak-blijak tembung ngono pinter. Ha iya. Nembang. Ya. Urut ya, Tru? Ya. Ayo saiki ganti saka sing urung maju. Ayo sing urung garap maju. Kaya sekolah wae ora. Sapa? Mbak Tiwi. Ayo wi. Ngadeg jumeneng. Mangajeng. Mengarep ora rasa tak mangajeng. Ya alon-alon rasa kesusu dibenake sik jarike. Ora ana wong arep nyanyi kok benake gendeng. Dhewe seneng ae. Aku anggere bahan kuno iki tak guyu dhewe to, Tru. Kok menawa entuk sambutan. Iya. Yo. Menembang. Ngopo dadak omongan rotatin? Meri Pak, Meri. Meri piye? Nek Tiwi nek suwe ra apa-apa ngoten niku. Oh ya, dhewe-dhewe. Wong tatin wae kasar karo aku kok. Ora tau halus kok. Getak-getak kok. Nek kowe ora titik-titik, Pak. Benak dirasake ora papal-papal ngono. Apa tak kon? Nah, kuwi jenenge wong nek iso gawe rasa apa jenenge gelem merangkani. Ati bakale apa ya, Tru? Ampuh. Ya wis ngono kuwi. Ora jelas kok. Nyarang kowe tak yasake topi dienggo men kaya iki ya ana contong loro iki ya ngambak. Tak kakek ngene mbok menawa sing cukup. Ayo aneh-aneh kok. Oh iki tutup tumpeng kok. Aku makin mau iki sing tak bayangke iki. Ning ngarepku loro jajar ngene iki ra ya. Wah, golekno rapiah men dienggo wondo. Aneh-aneh. Nembang apa wi? Senang gula nggih. Apa? Senang gula. Apa? Jenang gula. Cuk jenang gula. Lah kalau krungku dilas dulu nggih. Napane, Pak? Ora aku ki anggere muni mripate abot kok kupinge barang ketutupan ora. Embo aku ki. Ya. Dibawani. Ayo. Ora nyemelangi lho cengkoke ke aku. Iki sih Orisa barang urung maju iki. Wis nek Orisa wis maju wetenge. Karo wudele wis maju. Ora sok diplintar-plintir ndak tambah dawa. Kok iso? Biasane wong meteng iso dolanan wudele dhewe.
diitiri-itiri. Mangga ya. Karang nggon kono kuwi gatel, melar kulite. Ya.